Sira ku ora duweni isin ta. Werukan Epi ku duwe laki. Sira ku wani-wani gawe Epi. Dasar wong lakar didikan agama sira ku. Dasar wong gembel, anak wong melarat, najis kita ku di sira ku. Sira maning, sira ku dikebata apa sih ning wong melaratku? Sira ku sadar coba. Isin di mata umum gen. Sira ku duwe laki. Masa demenan karo wong sejen? Sira ku kesurupan apa sih? Papa ki ngawin nang sira karo Robertino ku supaya uripe seneng, uripe sugih, kedung dunya, tapi lembar laikien. Apa melarat selawase? Aku pengen karo Ajis. Sira ku beli waras ta? Demeni wong melaratku, hah? Saya wani-wani dobelan Ajis. Bocah orang otak. Dipikir kan sudah laki. Gawe isin ben wong tua. Mungkin salah Papa sih. Loh, mama malah nyalahin apa sih? Ya priben maning, Pak. Yo nong Epi udah meneh karo Ajis bae. Malah dijodohna karo Robertino. Wis kowe bunder langka cumure bisa. Ah, cumur emang langka, tapi duit akeh. Ganteng tapi melarat nganggo apa? Tapi kenyataannya dari kaya kenen, Pak. Epi demen karo Ajis ya tetep bae karo Ajis. Nong Epi kuayang bedine, Pak. Adep-adepan karo Robertino pada baik, adep-adepan karo gendermu. Alah, dasar anak ini si peluru ini untung. Zaman kini lagi susah ki. Peluru laki ki, kudu sing sugi. Bagian blesak yang kampet sing sugi. Ganteng tapi melarat. Panang apa? Enak betul enak. Epi belum bisa dipaksa. Sekian. Ira aja ngarep nang Epi dadi rabi sira. Bener dong Epi ngomong konon. Iya. Epi cuma demen nang Angajis. Epi cuma pengen dadi rabi Angajis. Sekian krungu kan. Dadi sekian Ira minggir. Kita bakal ngalangi. Kita sadar siapa kita.
Iya kita wong blesa. Orang pantas dari laki nok epi. Kang semono ayune. Tapi bagian blesa kayak kenen, kita tetap laki nok epi. Kita ngerti nih agama. Bagian nok epi berido dari rabi kita. Dipantes sih gawe epi. Lah keputusan cerai sih kita. Apa sih kayak kenen? Kan bakal gak arep menang. Jadi laki nok epi. Wis ber, Ira aja sok suci. Sekian Ira pegat epi. Lamun nok epi jauh pegat, bakal terturuti. Tapi kita pengen aku nok epi. Apa pantas juru pegat juru apa? Sira gawe epi tanpa izin si kita. Nok epi, apa bener? Nok epi pengen pegat karo Aang. Ang Obet di bakal ngelarang nok. Ang Obet memang ngomblesa. Orang pantas dari laki nok epi. Bagai sedelat nok epi dari rabi Ang Obet. Ang Obet seneng nok. Anak pribasane. Udah menbeli kudu duweni. Titik nok epi. Aja pernah disakiti. Lamun baru disakiti, dia busung kita orang pertama.